coba untuk melawan hati. Ora toh, ora tekan iki. Lah bro, aku nyerang apa iki, bro? Tak gelem ngari. Ah. Level 70. Gimana iki? Naga baja. Yang bener baik. Rapi tenan yo. Wis eh. Wah, iki sempat tumpak iki coy. Tumpak iki coy. Tumpak iki coy. Lah. Jangkrik ucul lho. Ah, raga yang belas itu tembus pandang. Ini bos yang paling... Paling susah ya anak. Kali serangannya paling apa mabur gitu loh si marai wong ruwet. Oh, mending jadi tukang tas. Itu promosi karo apa auto join tim ngono lho. Dadi kok iki kok teleport nang aku ngono ya. Tapi kok Pak. Ada Omnion, ada Omnion. Belum. Belum. No, no way, no way, no. No, no way. Nah, diketok iwang akeh 30 ya geng banget ya. Ya seandainya spek komputernya nggak kentang ngono. Hayang no, iki nyerangi piye? Aku nganggo subasa lo, cetak, cetuk, cetak, cetuk, cetak, cetuk. Lah lah, keriban ngono lho batine. Kan demon ini ya serem banget loh. Dor. Eh. Pakai
ganti. Bensinnya. Apa kena neng kono? Hah? Ya ira kena. Kudu maju lah. Kita dari sini ya lo. Bremi no ya, tali yakin deh shotgun kok kira. Kok serangan damage ku ra ketok ya? Ya ra ketok tapi kan yang ngene iki to, Dok. Yang ngene iki to iki kudu wae lho. Karo ning cedak bagus loh karena gambar pecah loh kita udah attack musuh langsung nice. Wadidaw, rame sekali adik-adik TPA. Udah minggat kape langsung ada game enak sing foto-foto no ya. Game pekurin long puluh wong lagi pertama kali ki tak buka biasanya kalau limo tok.